Biasa, maaf. Saya itu ndak enak sama istri Mas. Udahlah. Sing kusro ya tokormu. Oh aku tuh. Wong kok rumangsaku, hati-hati lho Mas, dene nek dicantoli ngono ali-aline ilang Mas. Iki jiwane maling metu bocah iki. Wong sing trokore gladik ngono kok. Kon bar tenan, Bang. Ya kalau boses muni, ya rong lagu ya. Apa tapi? Lila nono pamit mulih. Nyapa ya? Oke, matur mbah nuwun Mbak, Merry Christmas. All artis ya. Ya, jam 10. Tambah sak jam. Lah tenan, berarti jam 11. Nyapa kok gak sisan jam 12? Lho, kowe engko lek sampai jam 12 entuk. Panggah kuat to cah kene karek tukang son kuwi lho piye? Kemelintrimu tukang son lho lah kene suwengi ning rumah. Apa? Ning rumah. Apa ya payu? Yo yo. Sing nanggap ya cah sitok ndil. Oke. Nggih, ini ada permintaan dari tuan rumah, kita tambah 1 jam. Jadi nanti kita off jam 11. Aku gak iso Bang aku. Ayo waktunya Mbak Ervina menyanyikan, ada permintaan dari masnya tadi lali janjine. Ya Ervina. Selamat malam Mbak Ervina. Selamat malam. Baik, tentunya masih bersama Campur Sari Wahyu Ningrat dan juga pengendangnya yang luar biasa. Ini ada Mas Ivan. Tentunya masih bersama. Tentunya. Biar nyilakakan aku. Nyapo buat nyilakakan aku. Ya Mbak Ervina, ada permintaan tadi janjine diaturkan, tadi ada minta mungkin tambah kerinduan bisa, karena kita tambah durasi 1 jam. Ya. Kowe kok tahu lagu dah? Mau nek sing nuwun loro lali janjine karo kerinduan. Iya. Nggih. Yo, bersama Campur Sari hitnya Kota Kediri dan juga Kabupaten, ada siapa dia? Yuk kita sambut Frina Wahyu Ningrat, CNR Audio, AM Lighting, langsung monggo. Rambalesi
sing MC. Banci. Ya gayane. Gaya. Ya. Janjane kowe endi batune entek. Tapi yo nggih. Ya. Menika garwa kinasih Kang Mas. Nyapa ora trimo we. Pengen ngesir masipan, ngono ceritamu. Ya. Lah ya kuwi, ya putih awakmu. Sementingan jelali lho. Ya. Yo. Janjane kowe nang endi? Urane kok salah, dikode ya wis ora sing jarane ya wis ngono. Cah anyar nyanyi gak seragaman kok. Cah anyar. Ervina. Iya. Ya. Sama ini nyeluk jenenge wong kleru ngono ya bayaran. Bayaran. Layak Ipan Gembel. Piye to? Lagunya mungkin ada yang kerinduan tadi Bapak. Sudah pulang belum ya? Oh, sudah, sudah pulang. Ya wes saiki apa neh monggo sing Mbak. Apalagi ini ada lagunya. Request mungkin Bapak Ibu. Monggo engkang badhe request. Penontonnya seragam putih no. Lagunya apa lagi? Mboten wonten. Mboten ya wis.
wis manut kula mawon nggih. Ya wis manut kono apa sing mbok aturke. Kanggo tamba kesele juru ladi, kadang sinoman, kadang biodo, ugi tuan rumah no. Iya, mergo wong duwe gawe iki kesel ya, Mak. Wah, tenang. Mulane kudu diparingi lelipur, men seneng penggalihe ngono. Oh ya, ada permintaan dari komen di dalam situ YouTube Lamunan. Minangkani pamundutan. Iki uga pengiki, iki anak nobar. Nonton bareng ana warung mantenan bujel. Dadi disediani layar tancep do ndelok ning kono kabeh. Ning gone warunge mandor. Infone A1 kuwi mau. A1. Iya. Kowe lek anak wong MC tok ora nganu nyapa jane. Ben, anak wong MC kok dikaktuk-kaktuk yo rusak wis. Walah Mas Mbak wiket mongko disioso. Terus saka ndi? Pak Eko Ketami ngersake Tulus. Apa ikhlas apa tulus ya lagune pokok kuwi lah. Tulus wi duet. Ya wis pulus. Ayo tek-tekone. Nggih, minangkani lamunan rumiyin nggih ya, Mas Bambang. Lamunan. Ya. Matur suwun. Walah kosek. Ya, sik ya. Parto Minti melep, Parto Minti. Wonten Mas Ferry pun kiambak nggih. Wonten adicara mangayu bagya dapipun pinanganten Mbak Tantri Widyaning Pradanti kalian Mas Yuryasna Puja Astawa. Nggih, menika matur nembak nuwun. Alhamdulillah penontonnya kita tasih kathah, tamu undangan kita tasih lenggapi narak. Yo ngregengke swasana ana ing sela-selane wektu. Yo ambar Wahyu Ningrat CNR Audio AM. Like. Yo ae we ae Mas Bambang. Durasi diperpanjang 1 jam ya. Enggak apa-apa ya Mas. Enggak apa-apa, bakune tetap semangat ya Nak. Panggah no. Ya. Tak boleh loyo. Tidak boleh loyo, tidak boleh loyo lemas. Oke. Ana pamundutan saka kanca-kanca mburi. Napa Mas Dewa Bambang? Tresno. Sampean ra pengen nyanyi kuwi sing ndi? Kisah saya dhewe jaman biyen pas nek Bali ka lho Mas. Apa to? Kawin kontrak kuwi lho. Lah. Kawin kok kontrak kok Lah, aku pengen jajal kuwi lho. Kuwi lho, minangkane. Heeh. Pamundutane sapa iki? Parto Minti. Nyapa to dadak request iki, apa nyawer kuwi? Parto Minti. Ya dituruti men dadi tombone lorone ya Nak. Oke, loro apa Mas? Anu. Loro panu. Loro pikir jare saipun. Yo. Heeh, ya dipinangkani ya Nak. Nggih. Dewa Tresno, nggih mengke mbok pilih Bapak Ibu badhe ngersake tetembangan monggo Bu Sri, nanti kalau minta lagu monggo nggih silakan. Yo. Dewa Tresno Wahyu Ningrat Ambar CNR Audio AM Lekting Mas Bambang Andung Suko Jonjaya Canggunungan Ambar Pati lah sumangga. Lah nanti iki. Mas, ditabuh alate ora disawang tok. Lek Mas Bambang muni yo iki dituthuk alate. Lah yo. Duning Ratna. Wes yo Mas Minti, wes dipinangkani. Kowe kendang atom bangga ngengkel ya Bang. Ya nggih, Pak Parto Minti. Matur sembah nuwun Mas. Ben budek. Dene. Nah, muga-muga kena nggih tombone kesel. Tombone kesel Mas Minti. Ya nek ditawakke mbok menawa sampean sing nawani ana sing
kersa lagon. Nawane apa, Mas? Lagu. Kok tak kira liyane. Aja, Mas tawa. Jajan, heeh. Sing sisih mriko Mas jajali. Ya sampean. Buri no pawon. Sampeyan jajal. Nggih, Bapak Ibu ingkang sisih tengen kula mbok bilih ngresakaken Mas Bambang. Tuh. Mas Bambang nyanyi malih maksudnya ngoten lho. Weh. Ngersakaken lagu napa, Bu, Pak? Kerinduan. Panggah kerinduan engko sak bengi isine kerinduan, Mas. Hah? Nemu. Ah. Dari masnya itu nemu. Oke. Dipinangkane no. Camburinya apa tuh? Pangamburi ya. Kan departemen iki. Lagu-lagune menyedihkan. Nemu ya nak, Nemu, minangkane saka nggih. keluarga Agung ngersake nemu. Nggih, niku dari Mas sing pakai tas putih. Iya, tasnya apik cucok. Kok biasane ku bingung karo lagune. Yo tali kotang. Yo Mbak Rere, kene Mbak Rere langsung ya gak usah disupoti. Oke. Ayo Pak D, goreng Pak D. Suwi ra ketemu Pak D ya. Piye, Mas? Tali kotang. Enek apa? 10.000. Tuku tali kotang. Ram aku. Piro? Lewu. Kulo tali kotang 10.000 entuk piro? Entuk separo? Yo sak Sisihe tok. Iya, minangkani Minangkani. pamundutan ku yo pepundenku. Nggih. Matur nembah nuwun. Om sinten ta niku wau? Om Di. Om Di. Om Di. Kamen kok kenal wong kene ta, Mas? Aku ki lek karo kene koyo ning omah iki. Anggitku kok grapyak men to. Grapyak wong aku mbiyen sobro kono. Meleng kok kancane. Sing dicekel apane? Tangane apa sikile? Yo. Bulune. Kok iso bulune. Tali kotang ya. Iya. Minangkani Om Di. Om Ya. Di. Ya. Dek siaran dhewe. Nganggo gelas kaca. Bareng Mas P, Bambang Belowo. Rere oi. Muga-muga celing ya nak. Iya, Mas. Alon-alon. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotane saiki lak kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki sanadyan mewu telu kena kanggo ada jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku golek tali kota. Iki Mas kaline tak konturake mereka bapak rana bareng ngaki aku dicodoni malah karo priya siji wis cukup mong semeni wae. Dukan Mas antum basuki aku ora bakal lali yen Gusti parengake mesti bali. Tali kotang iki tasih kontakane pati tali kotang saksi Piye, Mas Bambang? kang suci Apa iya to, Mas? dasar para nyatana. Wahyu ning rat lho iki. Oke CNR Audio AM Lighting Pak Cip Canggunungan John Joyo.
dot Mas. Dot sisih kecantol. Kecantol. Heeh. Nah, Piye Mas? kang pinangkane pamburtane Omdi. Omdi sampun Muga-muga katur. kena dinggo tombone kesel ya, Heeh. Nak. Iki mbok menawa ngersakaken tetembangan mbok diaturi Sinten, Bapak Mas? Murtaji. Bapak Murtaji ingkang kagungan dalem monggo kersa nembang Monggo, kalian Pak. Ibu. Kalian Ibu ini Nggih. mumpung di live streaming YouTube. Nah, Ya harus ya. Ya, harus. Dan ini sudah sepi untuk tamu undangan. belum sepi loh Mas, itu di pojok-pojokan Kuwi keluarga agung. kono. Monggo monggo Bapak Murtaji dalah Ibu Sri Rahayu. Ya. Nah. Turuk turuk turuk. Pelaku seni. Pelaku seni, Nggih. nggih. Monggo geliak-geliak watone ketandak sarengan Bu Sri kalian Nduk Rere sesarengan campur Tadi sari mriki, Bu. Wahyu Ningrat Saged Ibu malah. Lewung CNR Audio AM Lighting. Lah. Mau nyanyi monggo Pak Pri. Sumangga. Monggo toh Pak, ya.
saya papa aja ayo jejeg sing iki to jejeg iki lho wong ngono monggo ibu luar biasa. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis Dapur Tadi Wahyu Ningrat suwiran ning pura ya malah bahasa balaikum salam sik dibalik ngapunten ya ya Terima kasih Wahyu Ningrat CNR Audio. Musik yang
pahit getir sun rekoso datang
Daya Waranggana saking kanca-kanca campursari Wahyuningrat anggenipun dalu menika marak sowan wonten tlatah Dusun Tanon Papar Kabupaten Kediri dalemipun Bapak Murtaji dalah Ibu Sri Rahayu anggenipun dalu menika mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Tantri Windianing Pradanti kalian Mas Yuriasna Puja Astawa ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh kagem tamu undang ingkang katemben rawuh sumangga tumuju wonten ing sasana buka mugi enggal madosi panggenan ingkang tasih lodang nggih sumangga ngaturaken sugeng rawuh nggih yo nanjake Waranggana mumpung daya wis padha rawuh ya iki sapa sik ya anu sing sik ambar yuk ambar Sukini Wahyuningrat. Ya ngono kuwi beda karo kancane. Beda ya. Mesti duwe kreasi baru ya. Wahyuningrat pimpinane Mas Peri. Mijil saking pundi Mas Bambang? Perung Sambirejo. Kediri? Ya. Alhamdulillah sowan dateng Tanon Utara ya ta. Daleme sinten? Dalemipun Bapak Murtaji dalah Ibu Sri Rahayu. Nggih. Dalam rangka pernikahan? Ya nak, iki ndhawuhke Kang Putra, nggih menika Mbak Tantri kalian Mas Yuriasna. Ditongakne. Tongakno nok iki. Mugi-mugi anggenipun bebrayan saged atut runtun. Swaha iki lek ning kanggone wong Islam iki amin. Oh, alah. Nek lek nganut agama Hindu iki swaha. Muga-muga awet ya Mas, amin. Langgeng. Amin. Bahagia selalu nggih Mbak, Mas. Mugi antuk berkah Hyang Widiasa. Amin. Swaha. Ade, lali aku. Lancar tak adaptasi sik ya. Iya. Iki nganu ya Mas, kali ngaturaken wilujeng rawuh kagem tamu undangan sedaya kemawon. Ngaturaken matur nuwun dumateng Raden nggih. Kadang Sinoman, kadang Biyodo, enggak pinarak sekecok. Ya, iki ngaturke apa sampean? Nggih. Kedap kok tak konfirmasi ya Mas Bambang. Konfirmasi sing aku tak bagekne tamu. Sumangga menika tasih kosong panggenanipun tasih wiyar. Monggo mbok bilih badhe pinarak wonten sebelah kanan belakang panggung campursari kula sumanggaken. Kagem tamu undangan mangke bibar dahar badhe ngersake foto monggo menika ugi wonten tim fotografer saking pundi Mas fotografernya Mas? Blitar. Oke. Oh, sama dong. Aku juga dari Blitar. Ambar Sukini. Yo. Sampun nak. Nggih. Menika sarengan campursari Wahyuningrat. Iki rasa dijak nginge ditinggal nang omahe. Ditinggal di CNR Audio. Yo. CNR, terima kasih. Oke. Wahyuningrat Ambar Sukini CNR AM Lighting. Lah, sumangga. Wayang
wewayangan Mas Bambang. CNR Audio AM Rating. Wewayangan kang rindu ra ilang saka pikiranku. Wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali. Baru ya Mas iki Mas. Wewayangan. Wewayangan ki lek di tegesne piye Mas? Wewayangan iki gegambaran. Gegambaran, Ah. bayang-bayang ngono ya. Bayang-bayang. Yang selalu menghiasi tidure sapa iki Manten mantene. Sarimbit. Heeh. Ya karo menghiasi mimpimu barang kuwi. Ya ora oleh nolek mantene Mas. Oleh kowe manten. Ditukani mbake nongko. Lawang kan yo manten anyar. Oh, alhamdulillah. Nggih. Setunggal lagu Satu sampun, lagu Mas dulu Mbak Bambang. Ambar, nggih. Kajengaken. Nggih, monggo. ngatur nembah nuwun Mbak Ambar ingkang mijil saking Blitar sampun ngaturaken wewayangan katur kagem sedanipun ingkang sami rawuh, ngaturaken gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem tamu undangan ingkang sampun jengkar saking Palenggan matur nembah nuwun rawuhipun. Mugi sampun paring doa restu dumateng pinanganten Sarimbit. Mugi-mugi anggenipun kuntur tansah jinangkung rahayu wilujeng slamet. Amin. Kagem tamu dan kang katemben rawuh sumangga Bapak sinambi yang rabi dedaran sinambi mirsani ugi midhangetaken campur sari Wahyu Ningrat. Wah, jan. Kuwangen karo kanca-kanca Wahyu Ningrat ing atase suwi ora ketemu. Nih, waya lucu-lucune suwi ora ketemu dak. Dak sehat wis, aku seneng wisan dak. Yo, bar Mbak Ambar nanjake sinden saka tlatah Kediri. Yo. Reure. Wahyu Ningrat. Waren nadi. Re. Apa tadi? Lep apane sing dilepne? Sing tak lep ya. Sugeng dalu Mas Bambang. Sugeng dalu nok. Kabare sehat sampean Mas. Pangestumu nok sehat. Sampean ya sehat ta? Amin, alhamdulillah ngene iki. Suwi ora tau ketemu sliramu. Ora tau awor ya, Mas. Iya ning Sampean ngetan kulon riwariwi jan ngetan kulon ora tau leren lho sampean. ya leren iki dipertem. Selo-selo panggah mlaku. Iya panggah mlaku ora mlaku pincang kowe kancane. Nah iki dibengi iki ditempukne awake dhewe karo kanca-kanca campur sari Wahyu Ningrat. Ana tlatah Tanon Utara, ana papar. Papar. Nggih wonten daleme. Iki ana daleme Bapak Murtaji dalah Ibu Sri Rahayu. Alhamdulillah.
Matur sembah nuwun Bapak Murtaji kalian Ibu Sunarsih. Sunarsih sapa? Sri Rahayu. Bu Sri Rahayu. Masa kupinge wis rada iki. Mas sing tak waca sing dhuwur Mas. Sing dhuwur ki pisan. Heeh, iki sing Ibu Sri Rahayu inggih sampun nimbali campur sari Wahyu Ningrat. Tamune jan. Lho nuansane Wakeh no. Jan luar biasa. Iki ana tlatah papar iki. Wonten tlatah papar. Wong papar ki budaya. Oh nggih. Ya, Mbak Tantri Widyaning Pradanti. Kalian Mas Yuriasna Puja Astawa. Mungkin bahasane Bali Indo-Indo. Nggih. Ya. Wilujeng Rahayu sedantenipun. Amin. Wes? Ya lagune apa engko gendang nanjake tamu undangan sing kepengin gabung karo kanca-kanca Wahyu Ningrat. Ya, sampun? Sampun. Oke, semoga Bapak Ibu sinambi anggrabi dedaran, sinambi mirsani menika presidenipun saking campur sari Wahyu Ningrat, Mbak Rere Wahyu Ningrat. Lah, semoga mlaku ya nak. Mlaku nanti Mas? Iki sing ngarep Mas Pur jenengan tambahi. Kok wabot Mas Pur. Abot diangkat ya Mas? Iya lho, suarane kok lesone ora. Ora. Ha terima no ngangkat kowe pira wene no. Kok aja diobet nih lho ya Mas, diangkat to. Iya. Diangkat oleh. Ya. Kledang Yo, yo. Sesarengan kalian campur sari Wahyu Ningrat anggenipun dalu kemarak sareng pengarsa panjenengan ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Murtaji dan Ibu Sri Rahayu. Semoga bahagia selalu Mbak Tantri kalian Mas Yuriasna Wahyu Ningrat CNR Audio.
cepite kalem Mas nggih. Kalem Mas, kurangi cepitmu. Ben ngeringet Mas. Heh? Ben ngeringet. Kancane ora sepit cuma greges e kok. Sepite kalem ya. Njaluk sing lem-lem. Kok MC tuwek titeno wen joget MC-ne genggah tuwek. titeno. Wen joget genggah titeno. Lah lah. Rumah sama aku. Wong cepite kebantren. Ya. Kledang kae Matur nembah nuwun Mbak Rere sampun ngaturaken langgam angenteni katur kagem pinanganten sarimbit ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika. Alhamdulillah dayoe banyu mili mratandhake panjenenganipun Bapak Murtaji Dalai Bu Sri Rahayu piantun ingkang napa niku grapyak luar biasa matur nembah nuwun nggih. Menika wonten ingkang badhe ngaturaken tetembangan saking Lumajang. Nggih, Mbak sinten? Asti kalian Santi. Monggo Mbak Asti kalian Mbak Santi mengke selak kundur wah tebih saking Lumajang kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju wonten panggungan sesarengan wahyu ningrat. Lagunya LDR terkhusus dan teruntuk buat mempelai berdua. Caki gendeng mau bilang. Lep lo Mas aku. Setong, sing ngongkon kowe munggah ki ya sapa? Aku ki ro nyeluk kowe. Aku ki jek bagekne Mbak Santi karo Mbak Asti. Aku ngecek panggung. Lah nyapa panggung mbok cek iki kaya api-api. Samarku ambles. Ora iki saman, panggunge iki aman. Ora diceluk rono balik. Tapi kan kok nyanyi ta Mas? Yo, engko nyanyi engko lak wis terope dikuputi Nyapa nyanyi. kok gak saiki? Lho, engko sik iki cek antri urutane. Keplek. Bocah kok. Lho, iki dudu jiko daging korban. Iki nyanyi cak kok lho. Nang to Mas. Engko dhisik. Terus ngenteni ngopo ta? Bagene tamune sik aku. Wis iki kat Engko mang. tak celuke sik awakmu. Aku mbok celuk lah ya. Ya. Gimik lah. Ya ya, mosok nggih cengel yo. Ayo. Mbok celuk saiki. Sesuk apa celuk saiki? Tantani kene ya. Apa celuk gawe sing urip? Tuh apuk. Kowe gak yo ngengkong tak tinggal kok. Sapa? Awakmu. Itu aku sing ngekleng. Sopo? Pilingku. Ya, walah kudu. Aku yuk selera nek sebunder-bunder. Anu to. Iki kita kacang ose to. Kacang ose harus terasi deli. Aku ya Mas. Ya, ngono nyanyi. Aku lebih pengen tampil. Bocah lek kelebon gurem iki lho. Pulang. Selamat malam, Wis rasakno dhewe suasanane piye kono. Mas. Engko rasakno Aku dhewe. pancingan. Pancingan. Lah kowe iwak apa kok dipancing? Piye. Ya totok men aku yo jak ngomong kaya adik Santi memang lho Mas. Kowe ya pengen dajak Aku ngomong. jalakono. Oh, dijalaki. Iya dijalaki. Jaraki. Hah? Dijaraki. Aku jalaki ya. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Mas Bambang. Lah ngono lho Mas. Iki piye iki? Aku ben ketok rada mencorong. Mbok dikai beling. Sesuk wajah kai beling ben mencorong. Mas Bambang. Apa? Ini acaranya apa? Khitan ya Mas? Oh, bocah lek Lah kuwi kipas-kipas ngene. mripate lek cadok manten. Kowe iso sunatan kok. Lah sing dikipasi kene kok. Ya sumu, mergo kan hubune manten anyar lho. Selamat menepi hidup baru buat Mbak siapa Mas? Mbak Tantri sama Mas Yuryasna. Nah, apa panasan ngombe kopi ya, Mbak? Mbak Tantri sama Mas Yuryasna. Iya, bahagia selalu. Biar awake dhewe yo lungguh ning kuwade ngono ya, Mas. Gak, linggo lincah dhewe. Mosok. Terus buri kowe kae pring.
Gak bandem botol sirahe. Nyapa bandem surup. Sugeng dalu ugi kagem tamu undangan ingkang rawuh, ingkang pinarak, monggo disambi niku sak wontene wonten gedange lonjong-lonjong ya Mas gedange. Wah, gedange gede-gede wonten wit pelem barang monggo. Wit pelem. Iya. Nyanyi Mas. Gak piye suasanane piye? Wis uripno dhewe. Ya. Kita mengambil rasa biar semua terpukau Mas. Ya, delok. Ki audione jenenge Hooper to Mas. Kok Hooper mereke sound. Ya Allah, bocah kok ora mari-mari. Ki lho CNR Audio Sound. Terima kasih CNR. Lighting-e AM. AM. Koyo amu omben-omben. Angger ora. Patra gendul iki. Dadi iki sing duwe iki gendul. Iki live apa Mas? Live ana Pak Cip Andum Suka. Terima kasih. Ana Cang Gunungan. Cang Gunungan. Ana John Lennon. Kok John Lennon. John Joyo. Jaya. Terima kasih semuanya. Semoga banyak subscriber. Enek aku jelas moncer Mas. Moncer apa malah dilesep delok. Banyak hujatan pasti ya. Siden kaya. Oke, masih bersama Adela. Apa? Adela. Adi, aku iki duduk. Orkes. Kok Adela? Lek kaya Adela, lek kowe Adidas. Ditekino. Niki dicaosi ingkang nyemek-nyemek mawon nggih Kang Mas. Nyapa kok dicaosi mbok dikecapi bareng. Iya dikasih lah, dikasih. Ya, dikasih. Kita bawani khusus mempelai berdua. Apa? Ada deh. Oh lah kemelintine. Ki khusus lagi nek ku gawe ki mang. Syukur lek dene saiki mletik pikiranmu. Apa nih? Piye suasanane? Iya. Nyuwun pelok. Pelok barang, Mas. Mas, bakul pentol. Iso bakul pentol. Bismillahirrahmanirrahim. Iki arep nyanyi pareng ngaji. Bu. Lho, Mboten moto kula. Fotonen to, Bu? Yang Batari Durga. Rasa saya hanelongso. Piye Mas rasane atimu? Biasa ya. Durung Kak. Durung biasa. Yen ditinggal amung hang rerucit ati. Api Mas kata-kata nih. Gak biasa. Mas ya dihargai loh Mas. Krik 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 krik. Tak tuamu. Kahananmu sepi Suarane jan biyo wis bocah ayu. Matur suwun lho Mas. Suarane jan kaya kucing gandhik. Kok iso lho. Ya ngene nomor tetek. Ayo ngono. Mong tansah ngledo Mbak Manten. Apakah ngerti bahasa saya? Jelas tahu tuh. Coba dipegang tangannya mempelai pria. Mas sapa Mas? Wah, rara lah Mas apa? Mas Yuriasna. Oh iya. Siro kang Mas. Gila wose Mas. Di Gila. ngawur. Timbang ono katresnanku. Pupuh sing terakhir. Pupuh sing terakhir. Ngono nggih dhewe apa? Ora aku lali kok. Buwohno rasa percaya. Mer aja lali sesuk kumpulan Mekar. Iki apa to, Mer? Sesuk rapat lagi mang gak bayar nang tanggal abang. Lah kok kumpulan Mekar bareng. Melu Mekar ya. Rapat jam-jam 8 budal. Aku ora citra janji
Dipacutke langgam apa nak? Mang wis enek kata-katane ning jero. Imbang ana katresnanku. Iya Kang Mas tak imbangi tresnamu marang aku Kang Mas. Rupa kaya rengkek itu suarane apik. Rengkek iki apa lho? Rengkek iki cara basa kene iki. Wong ayu ya. Wong Oh, ayu. matur suwun lho Mas, lagek sampean sing ngelem-ngelem aku. Berarti aku ning mah kaya rengkek. Rengkek. Oh, Iya ya. Rengkek lek cara nggonku budeng. apa wi budeng? Budeng kuwi ayu. Tenan? Ayu jelita kuwi jenenge budeng. Oh, berarti cah-cah penyanyi ki ya kaya rengkek karo budeng. Lah ayu kok ngenyek weh, ngenyek. Mbak mantan ya ngono. Kok Mbak Karepmu apa? Dari ayu. Khusus awakmu lek Mbak mantan yo panggah ayu cerita. Lah Kadya karo budeng jeremu ayu. kuwi khusus awakmu, lek khusus mantene Kadya Batari Ratih. Kuwi apik. Apik lek Lah Batari nyapa Ratih. kok gak rengkek karo budeng. Beda, kowe kastamu iki beda, kowe kasta sudra. Kastamu iki sudra. Sudra ya apa? Nah, sudra iki tanggamu sing ngombe iki lho. Bolone Mas Winti. Ya. BC. Marahi weh. Ora. Salah terus. Lambe gudir. Saben dina Wahyu Ningrat Mary. Yo, CNR. Saben dina
bunder tak korbanake orang halo papo ayo le apa maksud semua ini? Serompete atom. Apa maksudnya? Kowe dadi yo. Wong widodari koyo ngene kok dikon-kon dadi. Widodari apa rupaya? Harga diri Mas. Iya, harga diri. Harga diri. Wis koyo ngene. Harga dirinya. Kecuali yo piro ngono. Tak ngono kuwi ora oleh. Ya aku lo ngenteni sekop-sekop kok gak enek. Lho lagu mimbang ngono kok Yo iso jajanan saben dina disekop kuwi lho Mas. Iya. Engko sik urung wayahe disekop ora trimo disekop dipacul ndak. Bu. Bocah kok. Bu mau joget. Enek sing ngersake karo sampeyan. Ah Mas, jono to. Domongi kok ngengkel. Sinangko. Sampeyanku urung. Sampeyan aku mah diparingi kabar. Tenang. Mas Bambang sinden sing paling tuwek dhewe kae lho Mas. Tuwek ta. Ten napa menika nggih Mbak Mary to? Oh nggih. Napa anu benjing taun ngajeng kula nek diundang rene pas sadurunge hari nyepi kuwi arep didadekne ogo-ogo. Kediri. Yo kok. Sing disunggi wong. Sing disunggi wong. Aku seneng. Ya dobet-dobetne sik. Ora apa-apa aku gawe rok. Lho, kok iso gawe rok Ya enak to Mas, sing nyunggi wong lanang-lanang to. Kowe dadi ora apa-apa. Kowe dadi kale. Ora apa-apa sing aku gawe rok. Sekrop-sekrop ngono karo tak kok Kayak wayang tengul kuwi lho Mas, aku ya seneng sing dirogoh kuwi lho. wayang golek, wayang tengul. Kuwi lho, aku ya seneng. Ya seneng. Kowe berarti seneng dirogoh. Seneng. Monggo Bapak Ibu, bodhe ngrogoh Mary. Pokok tatak ngono. Bu Ibu. Bu, sinten wae ingkang badhe nembang Pak Kajo? Sinten? Ingkang badhe nyanyi monggo. Pak Kusno. Bapak Kusno. Pundi Jenengan Pak Kusno? pinarahipun dateng pundi Pak? Teng mriki wonten Lari. sekop-sekop Pak. Monggo Pak Kusno. Monggo mriki kula aturi sasarangan nyanyi campur sari wayune rainaringan nami Pak Kusno. Bapak Kusno. Monggo mriki kula aturi nyanyi lagu campur sari wayune rainaringan nami Pak Kusno. Pak Kusno. Wis rene Oh, wis, nyatane. Pak. Beh, kula Dalem. kireng suarane Mbak Mary no. Loh, Allah. tanggane niku Pak, tanggane Mary. Nggih. Kok saben isuk Mary nyanyi Pak, langsung Pak tanggane mati Pak. Kowe kok roh menek isuk, Roh. Kek wedhe sak omah. Keremen sama karo. Lah wis isuk. Kaya api-api yo. Isuk roh aku. Wong potongan kok padas gempal. Halo, tapi disemen lo jek api. Pak Kus. Nggih, Heh, Mbak Mary. Pak No jogo Pak Kus no. Lah nyapa? Mary, celane Mer. Mer. Lah Pak Kus Ngeten, mau Mbak kaya Mary. Pak Kus. Niki kangge ngerdengaken swasana margiya putranipun Pak Berkajengkenipun Wiwidodo putranipun Wiwoto. Nggih, Niki kula nyuwun jenengan mangke nggih, bawa nggih.
sesideman. Pinter nak sak sesideman iki. Oh, injih Pak. Wong kulino. Soale kula kira suarane niku enteng penak. Lah niki sing marai sone renek sone ya bosok, Pak. Yo. CNR 50 li ya. Nek iki wau dadine kurang niku ya. Nggih. Mboten jengger walik. Lho, mari biasa mangani beling apa? Anu, kula niku kerkakan dong anu kontrake, Pak. Kontrake kurang 50. Monggo Mbak Mary dibawani niki. Nggih. Oh, injih. Jenengan pinarak mriki mon niki kali Mbak Mary. Kali dipun syuting kali kanca-kanca YouTuber, Pak. Wah, YouTube-e tambah sitok sik. Sakmenika Pak Kus. Oh, bangga nggone Pak Kus mijil saking pundi, Mas? Mijil saking Tlatah Tarokan. Tarokan injih. Sakmenika Pak Kus. Bu Kus niki garwanipun panjenengan, Pak Kus. Lah kok tumbak cucukan betul. Kok iso mbok wadulne ibuke iki? Ane Mbok menawi badhe bawa, Bapak? sapa lampor nduk Tawapuk ngapunten nggih Pak Kus ngeten iki lengen enggrek lambene ngene iki sowan menyang kutha gedhe dilapi keringet kula jenengan lapi. Aduh, Pak Kus sing mesra ngono lho, Pak. Ngeten lho Pak Kus kesuwen ki nek aku gemes aku. Bambang cemburu tapi aku ditemek Pak Kus. Ayu. Muni wae cemburu. Najis mukul aja. Aku mbok elek-elek arep mbok pek dhewe. Keremen ngepek kowe. Ya. Gagrak apa? Mbok. Andi, Bang? Kok kene lho. Nano nane kanono uke suara kurang pramana ning wasesang rung disekop-sekop kena gak? Iya, kena disekop, ratu disekop. Pak Kus jenengan nyekop kula nggih. Wis disunting. Gak apa-apa pancen sekop-sekop. Bisa yang kok disekop digaru barang ya. Wong ngenteni sekopku. Alah sekop dol ae ngono. Dialek-lekna. Angrungrum marang bendara. Sair. Tak kuwapi ngene lho. Oh iya. Mbah Ro cauhu tiasulis pijer ngincangake alis roh ngincangake alis ro ya jridetno kuwi PC lah iki alis kok moto alis lah ya ngene lho Mas lah oh ya lah koyo kae kowe ning aku capek ding terus tresno sesideman sekop-sekop monggo meja nomor gangsal 117
tambahi. Luwe badhe patenono siaga. Wis suwek barang. Cepot. Mure wis dol. Kondur, Pak, Mbak, Lah, pulang. masa- Salaman dulu foto. Masa mongkon turu kene iki ya. Nggih. Lah nggih. Ampun supe amplope.
Kok iso Tapi engko lali lho tau aku ngono kuwi. nyapa? Mulih neh tak gawa neh. Patrawirani nyato. Nggih, Ya. foto riyen nggih. Bar foto Amplop no. dilepok ndi? Foto riyen. Sekop-sekop to, Mas. Jangan tak Omongno. jaluk sekop, nek ora sekop patulen ndas. Zainal. Aku sekopen. Piye to lagune Sesi Demar iso Jainal barang apa to? Aku sesideman karo Jainal. Jainal sing ana rambutmu. Zainal napa, Pak? Lah nggih Zainal. Mari. Engko dhewe urunan. Piye? Nggih ngesakne ku lho. Kuwi lek gak nganggo alat bantu dengar ra krungan kopok to bocah. Sakno, kok ora duwe dhuwit kok niku. Sakne. Sekop-sekop ya nang. Angger Pak di- niki sekop-sekop nggih, Pak. Angger dicak Nggih. metu bengi bojone golek. Pak Kusi. Modiar ora. Sesi Deman disekop iku. Pokoknya kudu nah weruh petok aku sekopmu tokno nang. Pak Kus sekope sak pinten. Basa pakus. Wes Oh. urip ana kutha gedhe sekop. Yes. Tokno sekopmu. Alam iki sing digoleki iki lho. Kowe iki ngono Sesi Deman njaluk. Sekop palem yo mbleder kok. Wes siap. Ya. Urip ana kutha gedhe Wong sekop blenyek wong didone. Hah? Wong sekop blenyek. Sebenarnya kan duwe sekop. Bang kowe duduk sekop. Apa? Kowe lho. Jutheke jeli. Nggih, Pripun, Mbak Pak? Mary, Sampun? Oh, mangke nggih. kadang sanes menawi mangke badhe ngaten. Bobile Mboten. ingkang putra kersa minggah Pak Gus. Bobile ingkang putra kersa minggah. Nah, Mbak Meta. Meta mau. Sing lanang lho, Mas. Ampun repot to, Pak. Sangu, nek wedok gak sangu. Napa to Pak? Ampun repot. Sampun Allah Bapak ngono, Pak Kusi ngono. Ki lho aku wis gak kowe enak Pak Kusi. Tak omong pira? Kuwi mabar wong mbisi aku. Piye? Susu ana 98. Wis tak sekop iki mosok. Matur suwun nggih Pak Kus, kula dongakne rezekine kathah, Amin. sehat, selamat dalu. Penggemarmu akeh teman. Wis jelas to cah kene tas spiral kok. Spiral spiral. Ya. Anu Mas, Apa? sing ganteng kan. Sing kita nganggo ngagem blangkon kata. Ya, Kayak di mantan ya ora kleru nggih. masih. Masih, oh masih. Apakah sudah menikah? Aduh, duh. Wes aja celutak. Lah mau nganti ngejak ning kamar, Sopo? Mas Ewi. Ngawur rek metu kang isa-isa. Kuwi yo blangkonan ngono Bang aku tertipu berarti. Kadung aku gelem. Bocah kok. Sampun. Sekop. Nggih, matur nembah nuwun Pak Mary sampun ngaturaken kalau wau kalian Pak Kusno anggenipun ngregengaken pargian dalu menika wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Murtaji dalah Ibu Sri Rahayu nggih menika ndapaken ingkang putra nggih menika Mbak Tantri kalian Mas Yuryasna. Ibu Dangeten. Aku golekno cah yatim lho. sapa? Aku dhewe kok. Lah aku gah Pak Kusik mbokku sik meger-meger. Lah piye penake men njaluk iki Kak? Gak. Men njaluk pateni apa piye? Lampimu. Wong tuwa sik meger-meger dipateni. Lah men njaluk iki Gak. aku cah yatim. Ya wis pen wis. Sing gak yatim ra usah. Nggih, Mbak Meta kok sudah pulang? Oh, nggih, matur nembah nuwun. Ya, kalau wau campur sari saiki nuansaning dandut. Ya, ana. Ngenyek iki larep bobo. Masa? Heeh. Bojone Pan? Iya. Iya, sapa jenenge? Sing genah sapa tekok dhewe kok. Oh iya. Ya, yuk, ngadeka yuk. Yuk, Pan. Ya. Wah, Yunekrat.
Selamat malam, Mbak. Mbak sapa? Aja nek sing didi jenenge. Ki mang gak tekok bose jenenge sapa wae, penyanyine, sindene, tek sampe gak ro dipotong bayarane. Potongan ndak wis lunas kok. Kapan? Sufi. Penari anggitmu. Sufi. Iso sufi. Jenenge to, Mbak? Jenenge sapa? Ah. Is. Kok iso ayo bariki aha. Kak dari lek. Ana Mbak Eviana. Iya. Delok apa ta pamflet to? Iya. Wah, iki mah ndek kene aku ya kaget to Mbak Mary. Pamflete kok ganteng. Ayo mripate Siti kok Cina. Lah ya. Tibake sing Tibake ndek kene kok piye ngene iki? lho karek sing edit ke to. Sapa to sing edit iki? Batinku mataku kok kayak blini-blini. Lah iya, enek hidupe barang lho. Masamu MC-ne wandu. Lah iya. MC lanang meger-meger. Mbak Eviana, Nggih. selamat malam. Selamat malam Mas Bambang. Baru pertama kali kita berjumpa. Iya. Ya, saya juga baru pertama kali kalau Anda tuh sama Nyapon. Ipan. Lah sampean apa karo Mas Ipan? Kok umpane sampean tersinggung? Tahu kah karo Ipan? Sopo? Iki? Gayane kan Gimana, musuh Bora? kayak memusuh bebuyutanku. Jan nek ngendang sitok kayak jan ngene Ipan. Ya, Mbak Eviana. Nggih. Malam hari ini kita hadir di Di mana? Nah, ya Tanon macane. Utara. Tanon Utara. Iya. Sepurane Mbak ya moto. Ra kena diampet. Ngene nyengkel nyang sampean. Yen lara piye to wong butuh kono. Bapak Murtaji dalah Iya. Ibu Sri Rahayu. Iya. Dongakno ngantene. Didongakne lho, ndi mantene? Anu sik Mbak. Oh iya. Mantene Mbak sinten Mbak kalian? Tantri Iya. kalian Mas Yuryasna. Ini selamat menempuh hidup baru ya Mas Bambang. Ya, swaha. Semoga menjadi swaha. Amin. Ngono lho. Semoga menjadi Berkah. keluarga sakinah berkah. Berkah. Piye? Artine piye? Yo, mang- Transliten wis ndang. Semoga bahagia selalu, mugi yo pikantuk berkah Yuwang Widiase. Swaha. Swaha. Iya. Ngono. Sampeyan ki mang apale jek tas ngapalne apa? Gak witaji kok lagu Setia Tunggu. Wah, mangkane. Ket mau kok trecel bahasane. Yo, biyen Iya. yo. Mas Bambang, Iya, Nak. ada yang ingin nyanyi apa tidak? Mungkin Ini ada request Ibu. Gak wis kesel Mas. kesel. Oh, bapak-bapak mungkin. Bapak-bapak. Pak, monggo. Monggo. Niki nggih dangdutan nggih angsal lho, Pak. Niku kula sak lah ngoten lho. Niku kula diinfo iki Masya setalane kanca-kanca campur sarian ning dangdutan ya ora apa-apa. Alhamdulillah. Mas Bambang, iki lho. Iya Pak, monggo. Nggih. Sanjiwani. Oke. Bang Zaki Bang Sport motor tadi ini untuk disampaikan sama penyanyi ini Terima kasih. kamu memanik Memanik. Memanik. Ya. Boleh. Mung sakmen. Ya. Bisa toh, Pak? Oh, iya no. Oke, Bapak sinten menika asmanipun, Pak? Pak Rehan Pak Rian, mijil saking Tlatah Tanon Utara. Tanon Utara. Pak, saderengipun tetembangan mbok bilih wonten ingkang badhe dipun aturaken kagem tuan rumah kalian mantanipun, monggo. Gede mengenai Biogio Bapak Pak Mutaji Mugio putra ingkang Nggih. mengenal Rere hidup habis baru ini. Nggih. tansah keterangan sehat walafiat Nih, swaha. kata rezeki dipun Swaha. Rere habis ini ya Re, habis makan nanti di atas panggung sama Nggih. Om. Nah, yuk. Monggo. Memanik kalian Memanik. campur sari Wahyuningrat wonten CNR Audio AM Lengteng Pak Cip Antum Suko Jon Joyo Cah Gunungan le. Semoga apal lho. Pan Dwi Lengteng apa nyusul lho. Mung sliramu kata mani ing kalbu pinyuretno kakaton melihatmu kinyetan sak
Canggunungan Jogja matur nuwun. Sampun to, Pak. Nggih. Matur nembah nuwun. Oh ngaten titipanipun. Nggih, matur nembah nuwun sampun ngregengaken pargan dalem nika. Mbak Eviana. Nah no sampean numansane ganti sing dangdut. Oh iya, mang dangdut dorong sida ya. Lek sampean kan memang ahlinya dangdut. Nah, kulo selendang biru. Nah. Wah. Tetap ana janjimu selendang biru. Duduk kuwi Kadep tasma aku nyawang selendang biru kalungane. Niku Pak. Dandan. Lha nggih selendang biru, Pak. Samene apa update aja niki? Apa gak update sing sekop-sekop kuwi lho. Oh iya kena jajalan to. Kedep tasma aku nyawang selendang biru kalungan. Ngapunten Mbak Narto Sabdo, ngapunten Mbak Narto Sabdo. Niku lho tiang-tiang. Selendang biru. Ya kuwi lah. Sing ngono rambut masuk ning ndi urung barang masuk. Selendang biru niku nggih Pak De. Selendang biru sing kuwi mau. Masnya siapa? Namanya bisa hadir di sini, Nah, Mas? bisa kesini boleh. Mas Singo. Mas bisa kesini mumpung ketemu teman-teman YouTube. Jenengan masuk HP Android nanti. Ya. Masun. Masuk HP Ipung nanti. Mas Maksun, HP-mu apa? iPhone toh? Wah, aku ndek tuku iKliwon kok. Lah aku lah HP kok lebih. Oke, dari Mas Masur. Monggo. Mriki. Masur. Masur jenenge sapa Masur to? Masur, tapi ora kok Masur. Aku ki nimbali Masur. Ngono lho teges iki. Baleni. Ya. Monggo Mas kerja ke sini. Monggo. Kayak kadang-kadang sineman. Atau nata to? Lah yo ngono. Malah nguyuh.
Malah melipir. Ya wis ya dinyanyekke. Wis, ya, dinyanyekke. Bakune selendang biru katur kagem kadang-kadang sinoman sing padha. Nggih. Ben semangat iya, ya Mas ben ya. semangat mungkin isuk mau. Isuk mau kesel. Ya. rodone. Semoga dipun midhangetaken ugi dipun pirsani Nggih. menika sarengan kalian campur sari Wahyu Ningrat.